Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi bos. Ini mau lihat orang memancing yang tadi malam bolong. Ada orang 3. Loh, pemancingannya bolong. Niki wae gak nglompat ngene iki. Lompat iki lompat. Lho, gak ngono. Tong. Iki wae mosok turu, Tong. Jare golek lho wae nyewabek. Butuh sarapan wae. Oh, ya urung sarapan iki wae. Dingi sing lek gedhi sapa iki wae rek? Muji. Muji gak oleh kok. Wis sore dimplungi neh iki. Lho, Tong. Kok diapakno to? Ndi tak kambangamu ki lho. Pak Gelikno. Cuwake lho iki. Ki wak los lho ning kene iki. Iya tra iwak kowangan kok. Yo. Oh iya los Tong kok. Ya ora. Yo. Oh ya. Los ki. Los kok renes. Dadi to ga pasimu? Ini jale kok Mas sampean? Mboten ya, Bulek. Sing oleh gedhi sinten, Bulek? Sing enek hadiah, Jit. Sing oleh hadiah iku sapa ki? Juta setengah itu. Elah. Bakul es ya? Heeh, cincang. Iki piye ki banyune karo rene iki? Arepe piye ki? Oh, teko kono pedhot menawi. Nah, iki kan nyemplunge rene to. Oh, iki arep ngelep terongku iki. Ya lumayan to terong. Iki penggelep neh. Bibit terong iki pira lek bibit terong lho. Bibit terong. Ali ya, Mas. Wis suwi nek jalan. Aku arep nandur rek. Cek, duwite 500 do bengi lek. Iki sapa nakal iki resbetku diceklok gak dibalekno. Lah kuwi lho. Gak bertanggung jawab iki. Iki lho herbal. Balekno. Lah aku lho Bulek. Sumpah. Bar iki digalek. Kok golekno ngono kuwi. Mancing padha. Penake tok dong ya. Iki lho, wong kaki iki padha gak gelem balekno ki ya tak pakno. Disunati Bulek. Apa to Tong? Mati. Maksudnya sunati wae maksudnya Tong kuwi gak Jawa kuwi kok sok. Iki aku ora arepan iki kok. Entah to oleh tak ulune langsung. Lho, cok lakon kuwi kok. Kok tak ulune sak gelem. Gogo bareng lewat iki. Nggih, Mbak. Oh, gugul. Oh, tasih sing ageng enten. Kok paling diplungi nek. Di enek iki wae jaket kok. Nggih kathah. Nggih gugu. Mune jere gogo bareng kok oleh. Semenangi kok pekong kok. Ya ora Tong. Teko antara anake baringan. Saedan. Ndi to Tong? Teko anake garingan kok. Iya ya. Endi to? Tak ulune ndajal oleh mesti tok kuwi lho. Usus blotong tak caket ndase lele ya oleh kowe. Wah, cok lakon Wis kuwi to kok. gorene ndang to. Ya wis. Jatah 10 menit ki kowe. Apa iku lho? Wis mulai kok. Challenge 10 menit nih, Kak. 10 menit, 11 menit. Ayo, Wak. Tunjukkan batang hidungmu, Lak. Ya, kowe jatah 10 menit, 11 menit. 10 menit. 10 gak 11. Jere nek hadiah gawudi jere dinge 500 jere ini. Dok, Pak. Lho. Tak gogo nemplunge langsung dipangan lho. Iki sawit mau lho. Yo, ben sak sirku to kok. Wis jam 7 wis jenggrek nek kene gung oleh-oleh. Wah. Biar kowe kok. Wis hadiah bu sitok bolo. Kuwi gak mungkin. Oh. Tunjukkan batang hidungmu, Le. Wis to, jatah 10 menit lho. Tahun-tahun karo kiping wae. Iya ya jatah 10 menit kok. Iya ya, wis to. Iki kan senggol yo iwak lewat. Wis to iwak lewat yo ben.
Wah, tiga endok barang. Lah, ramuan kok. Walah, kita iwak nila atau bro kayak endok. Iya, dok ini kok ana rawa. Itu kok mandek nih. Itu kita harus disenggol loh, Tong. Jelas tiga disenggol tok. Lu anak pancing anggur engko tak nggune engko langsung oleh tong aku tong. Kena gula. Kena gula kue engko sore sambel tomat. Terus kemangi, timun, wis Campur kenikir. Ya, enak. Nah, gula. Ning kene terong lalapan terong. Terong ngono lho, terong ngono lho, Tong. Kok sore karek munduh. Terong lho. Mana terong cilik lho, digoreng. Dilalapno. Iya jam 7 lho kok. Gak ngolehno bolo, mbuh piye umpane kleru. Umpan kok kleru. Ya bakal ni opo? Ndok barang lu masa didadar piye to iki? Oh, Harus sih malah gak gelem dong. Utawa tak warai mancing trik lele bolo. Saya oke 10 menit sik. Anggo apa? Wis to aku nggawa pakan di. Iki lho Dan. Dadi empok kali. Apa to wi? Kene wong wulu anu. Oh alah. Ping wong carane wong wulu. Perintah. Iya ya. Mulah malih lho mancing. Kok sak sirku wong mancing kok. Mancing iki gak samula malih nggon nggon ngono. Oh, blotong gawan resep. Pur. Water. Waduh jatuh. Nah, udah jam itu sampai jam 8 lho. Ono momen menu lho. Momen ya. Bu keren dong. Keren mau timbong. Kita iki malah menang lho. Ning dingklek. Nah cerita kuwi. Ya ora. Oh ya Allah. Endi to gambare iwake lho ndi? Tak gagelak entah-entah iwakmu. Wis tak gagelake kerene. Orang 2 menit wae atas bos. Wis 10 menit kok lagi 2 menit lho. Wis lah 8 apa to kok. Jatah 10 menit kok di-challenge kok. Langsung tak pangan ta. Piye? Aku omong to 10 menit. Enggak ngono to, pindah neh pancinge. Ora niat pancing tok lho. Kuwi gak pengalaman mancing to kuwi. Kuwi mancing lele kuwi kurang trik. Trik iki wae. Kurang mugon. Ini iki ndok niki nang digoreng nggo lawuh tong enak. Aku untal-untalan ngono to. Emah kok ndok. Lele kuwi lho, olehmu lho tak ulune. Lakon untal lele kowe. Endi to? 10 menit lho iki lagi 5 menit lho. Ora saiki kok. Ora iso. Piye to saiki wis bentar lagi kok. Wis gawe jam 7 lho. Sampai jam 8 lho, sak jam lho. Gak ngolehno. Berarti awakmu bosok tenan dong. Wah Putri ndi? Lah, ngomong apa? Kontenmu mau wis 4 lho kok, 4 menit lho kok. Ngomong apa? Berarti 14 menit. Iya to. 14 menit ya. Lagi berapa? 10 kurang. 10 beras perapat. Tahu dak.
Mancing. Bilak kok. Jatah 10 menit loh. Iki 10 menit loh, Tong. Alah. Hmm. Piye pitu maksudmu piye? Tak mesti iki lho. Ning kameraku Tong maksudku. Lho kamera abus bukaan kok ya. Urung kok. Apa lho? Mas 11 lho. Mancing apa biawak kuwi lho. Trek. Lho, saru. Omongan. Jelas wongke mancing dolan langsung oleh. Loh. REK iki muni lho. Loh, lho ana wonge nyemplung wis oleh. Jam. Wis oleh Pak dhewe. Soleh. Sito. Iya, blot iki soleh lho. Kambangan iki sak. Kambang kok kapal lho, Tong. Wis 11, Tong. Wih, gara mancing wis. Iki gara apa? Wis waktumu ki wis entek. Ngono lho. Percuma kowe mancing, gak oleh iwak. Loh, wakil aja pakalane duluan. Langsung plungat gondol. Lan, langsung gondol lho, Tong. Piye? Ambune warus. Lah engko ndak kumpul kok ben ana wong obok. Wis sore ben warus akeh tok. Piye? Iki jane mancing iwak ora bocah. Wis ngono lur, vlog pagi hari ini jangan lupa YouTube channel, di like, komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.